kurang ajar. Aku dijempalani. Dijempalani? Ayo. Kurang ajar. Wong-wong prajurit Majapahit ora urus. Oh. Engko yang ngansi nututi lakuku. Kak sirai. Ini. Nggih, wong-wonge prajurit. Iki sing jempalane aku. Wis saiki nang alon-alon kene diteter kaya ngopo kekuatane wong Majapahit karo kekuatanku wong Belambangan. Pancen wong Belambangan arep ngluruk perang ana ing Majapahit Sorowpati. Aku ora ngluruk perang. Sowan kono ing Belambangan mung nyaosake Nawala. Utusan Kanjeng Adipati ya sesembahanku. Surasaning Nawala arepe nantang perang menawa Gusti Putri ora gelem dipundhut karo. Isine surat Nawala iku aku ora ngerteni. Aku mung duta kungkonan. Kembet luputmu. Aku tak anggap luput. Yo, Wis, kekuatanmu sepiro? Ayo ditetek. Angkat buto. Piye? Yen kono tak pringgake becik. Kowe lan sak waja balaming Blambangan Balya matur ning sembahanmu Adipati Minak. Aku ya wis gelem bali nek wis tugel guluku. Oh, dadi kowe gelem bali wis tugel gulumu. Ayo. Waduh. Aku sing
prajurit. Ampun. Ayo. Ampun. Aduh. Sampeyan baju tegel. Aduh ya ampun. Wis. Iki prajurit wis. Ampun. Babah. Ampun. Sumpah, Sabar, coba. bareng sabar. Sabar nggih, sabar. Sabar kayak kepiye wis teng penyonyo. Sabar. Nuwun sewu nggih. Angkat buta, angkot buta, lan sampeyan angkot-angkot. Romo, ampun dipisah Romo. Angkat buta mriko badhe kula tugel guru. Oh enggak. Aja tenan. Masakno iki anak. Kowe kaya lagi iki kaya wong kemethak temen. Kula niki kula badhe mantaji lembu sekiter. Iya sekilan. Oh sekilan. Sekitar. Nur sewu nggih. Kowe iki ora satok. Ora satok kemlinti kowe iki. Ampun dipisahkan Romo, sampun pejah. Pejah kowe. Kowe di belen meneh. Ayo. Ampun. Gondol nyawane. Ampun. Siunge kuwi lho. Apa ora wedi karo sinur sampeyan iki wajan. Nuwun sewu sampeyan sekloron, sak kanca, sak perjurit, sak ngono kae. Rawuh wonten Mojopait iki niate adep ngluruk perang napa ajeng klamar. Angkat buta ditantang ora bakalan mundur. Nggih. Ditantang perang. Nggih. Ning ampun Sur. Mriko jan wah. Dawa. Beli. Lho. Sing lincip. Iya Wis Mojopait. Nuwun sewu nggih. Rawuh wonten ing Mojopait iku ajeng gawe dledak napa ajeng golek katentreman nglamar. Nek karen kula niku golek katentreman nglamar. Nah, niki pun trontong-trontong kersa panjenengan kekalih tetigolan sak perjurit nika semono kae wah jan. Kok yo kowe mau golek kemlin yo. Ngeten, Pripun? panglamar panjenengan menika dipun tampi. Dipun tampi. Ditompo, Kang. Dipun tampi. Lajeng dhawuhipun pinangantem niku kapan? Nggih. Niki lho Cang Acung niku lho. Dhawuhe Ratu Gusti sampean. Niku benjang menawi sampun wonten sileming prau gabus. Kumambanging watu item. Niku mangke dhawuhipun Sang Prabu. Sing leme watu gabus. Nggih. Kumambange Watu hitam. Watu Watu item. item. Nah niku. Setunggal melih Romo. Heeh. Kedah nenggo beling bosok. Nah, Lenggo beleng basa. bosok niku. Wong nggih, nek ngoten kula aturake sesembahan kula. Monggo. Kula pamit. Pamit. Ampun kesuwen nggih. Nggih. Monggo. Ampun. Piye? Lajeng kados pundi Romo? Wemah Romo paring pangandikan kalian angkat buta kados mengatan menika. Kados pundi Romo menawa kersa dipun pundhut garwan kados pundi Romo? Kowe iki anak patih lho kok pikiranmu ki landhep dengkul to tak rasa. Lah Romo wau ngendikaken bilih dipun tampi pengglamaripun. Lah iya, nek nggon le jawab ku mau. Wis coba tok pikir. Jawi menika Romo. Hah. Panjenengan kok saged matur kalan padhe angkat buta. Panjenengan matur kados ngaten menika saking kersa penjabi ambak menurut saking kesanipun Sang Prabu Putri. Nggih kekalihipun menika karep kula. Nggih monggo kersa penjara. Sampean kok keplok-keplok Elok tenan. nembesah utange napa pripun? Elok. Jebul lu gender menika gejawi saged ngubengi ngeraken
pranatan lan tatananing Majapahit Nggih. jebul ya iso adol jamu. Kok sampean ngendikake adol jamu? Njur kapan leh kula tau adol jamu? Nembeke mawon. Nembeke mawon pendam menika tawa jamu sing ora ana kasunyatane. Lho. Cobi, Nggih. kapan Sang Prabu Putri nampi penglamaripun Minak Jinggo? Lah niki wae ora sampun platoke. Lajeng badhe dhawuhipun menika menawi sampun wonten sumileming palwa gabus kumambanging watu item kalian putra dalem pun tambahi beling basa. Nggih. Niku napa badhe wonten lan badhe kelampah? Lah. Minak koncar kok penggalih sampeyan niku le landhep dengkul kaya niku wae. Bakunipun Majapahit rak tentrem, boten wonten peperangan. Angkat buta sak kanca. Wangsul. Mila ingkang pun gayuh Sang Prabu Putri menika wonten ing Majapahit menika katentremaning negari. Nah niku kula ngeman dhateng para kawula. Inggih niku. Para kawula andhen menika upami wonten peperangan sarungipun mengke badhe ical. Inggih. Menika alitipun agengipun badhe tatu arang rancang. Mongko obat sak menika awis. Kula ngertos. Menawi peperangan menika namung badhe nuwaken banten lan pangorbanan menika kula ngertos. Nah niku. Ning panjenengan menika ugi emut. Panjenengan menika jejering warangka, Nggih. jejering senopati. Yen napa mboten? Lah nggih. Temtunipun menawi jejering warangka jejering senopati, panjenengan menika saged dados tepa palupining para kawula ing Majapahit. Panjenengan apus krama dhateng Minak Jinggo. Menika menang mangke menawi angkot buta menika wangsul wonten ing Blambangan matur. Heeh. Adipati Minak Jinggo boten trima. Ampun ngedeg-degi to sampean. Adipati Minak Jinggo boten trima lajeng ngrekaken wadyabala ngecak perang damel risake Majapahit sinten ingkang badhe tanggal jawab. Ampun yo ngedeg-degi niku kula le sampean niku rak nggih padha dene Nayaka Praja nggih. Mila kula mutaken menawi panjenengan menika ampun damel dura. Yen to Nara Praja gawe goroh, apa meneh kawulane Majapahit ing sak mangkenipun boten badhe saya ngobrol tumindakipun nderek dhateng Rekal Patih Lugendar sing tumindake dura. Lho, kok dadi kula sing kleru? Panjenengan kedang wanti ngadepi kanthi cara prawira cara satriya. Lho. Kula menika yektos ngeman dhateng para kawula kok. Ning caranipun, Dados saranipun caranipun mboten kanthi kados ngaten sampun kula aturaken kedah dipun adepi kanthi cara satriya. lho nek Sakmenika ngaten. terus pundi? Mangke wonten pengamuhipun saking Blambangan, kula mboten badhe malu-malu sawung. Lho. Ampun dipun punggalihkan Bola bali ya kowe sekloron ki wong. Lho kok lajeng krama duka dhateng kula. Ngelmu sing tak welke nangku. Ora iso gawe. Angka buta lan kok buta menika lakon sekti Mandraguna. Lah iso. Wes ngene wae. Iki dadi tanggung jawabku. Ayo derek aku. Oh, ijin monggo. Nggih.